Aja nek ngecip terus Pak Yit. Satu lagi Pak Yit. Lah lagi 5B Pak Cim. Terima kasih sembah nuwun bunda-bunda yang luar biasa. Bunda Romi, terus juga Bunda siapa Hermin ya? Bunda Hermin, Hermin ya. Bunda Hermin tambah satu lagu, Beb. Nggih. Lagune apa, Beb? Bunda? Jambu Alas. Sik, Jambu Alas iki pun dadi lanang apa dadi wedok? Iya. Duh. Oh, ngaten. Oh, Bunda Hermin ini joget mawon. Joget saja. Oke, ya. Baik, terima kasih. Oke, diturutin Jambu Alas. Iya, yeah. Nah, yuk neh, jodek leren. Wis ta aman-aman Pak Yit, aman. Aman-aman wis to. Aman. Tak jamin ora kudu meteng. Lah ora iso Pak Yit tenan nggih. Terima kasih sebanyak. Aman-aman wis to, aku wis bar kabeh. Lha iku mbok gawe deh. Ki mesti kok celutak kok senengane kok demek iki kene wae. Lah iya. Lah iya tekan. Senengane kok demek sing kuwi, sing liyane po. Oke. New Armada. Spesial requestnya dari Bunda Hermin ya, bareng Bunda Romi Sibaduun. Yang lain Mbak siapa? Mbak Mimin ora gelem kok sitoke Mbak Novita atau Mbak Ika? Mbak Ika. Mbak oh, Mbak Sulis. Mbak Sulis, Mbak Wiwin monggo Beb. Mbak Lis gak kepengin munggah lah sampean Mbak Lis. ERC Rental Halo Halo. Monggo Bunda Hermin, Mbak Romi. Kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone. Tiba-tiba matang beras kutah piti enudel
sapa sing betah turu ra kumpul ya ora. I love you. Ayo Mbak Romi. Sayangi bojone konco, nanging aku tetep mentolo. Nelongso rasane ati. Cari Mbak Yuni. Yen aku rak-rakon melu weni. Terima kasih Pak Yit. Terima kasih Mbak Romi. Pak Yit sebah nuwun. Es pokoknya ana Pak Yit meriah.